Kadung jeru. Kadung jeru, Mas. Kadung jeru. Nah, Lagu nek kadung jeru. kadung jeru kuwi lagune Sayap sama Mas Daru. Ayo, Mas Daru. Awal-awal rada apik. Nah, awal-awal setelah kadung jeru sik ding Mas. Kadung jeru Kadung sik, jeru sik yang pertama dibumbui. terus dibumburi. Terus aku sing di hati. Terus aku sing di hati. Aku kerja esok sore angin kowe sambat wae. Cari apa? Cari balung alire. Kadung jeru. Kadung jeru, Mas. Kadung jeru. Nah, Lagu nek kadung jeru iki kadung jeru kuwi lagune sayap sama Mas Daru. Ayo, Mas Daru Begeng. Awal-awal rada apik. Nah, awal-awal setelah kadung jeru sik ding Mas. Kadung jeru sik, jeru sik yang pertama dibumburi. terus dibumburi. Terus aku sing di hati. Terus aku sing di hati. Di cover-coveri para artis-artis kaya nih ya, Mas. Iku awal-awalnya Mas Indra lagi apik. Wih. Yo, kadung jeru. Aku wis kadung jeru karo kowe sing ngapusi aku balik mbek mantanmu pancen wis nasibku mung dadi pelampiasan nafsu bedene balikan mbek awakmu jarene pengen lali aku sing mbok curhati pancen aku sing salah ngarep luwe utang pancen dudu dalane aku gandeng mbek kowe yo wis mental ikhlaske yen balik kae pancen dudu jodohku senajan wis kadung jeru mending aja kesusu golek sing luwe ayu mending aja kesusu golek sing luwe ayu senajan ora ayu aku wis kadung jeru Kadung jeru. Wes, kejeru-jeru iku ana kisahe ora, Mas? Ana Mas. Ana ya, tetep ono. Tetep ono. Nek aslinya kan kalau lagu-lagu kadung jeru tiba-tiba itu kan selain saya yang mengalami kita sing nonton iki Iya. kabeh kan kita Mengalami. cek cedak mbek wong terus Eh. ternyata ndek cek kejeron mbek mantane. Iya, Cuman iya. terus metu. Ya metu maksudnya dipedhot ta ya. Sing tak pertanyakno malah iki, Mas. Percaya aku iku asline kisah iku. Kisah ya. Kisah. Iku piye kisah? Hampir setiap lagu-lagu ku Gak kisah. nek sing maksudnya nek kadung jeru iki kan sampean ambek Daru. Ya ora, maksudnya dadi nek kisah berarti nek wong loro sing anu piye kisahe? Memang saka maksudnya kan sing ciptakno orang Berdua, dua orang dua maksudnya orang. iki kisahe sampean apa ambi Mas Daru emang Ya, padha apa dilala kuwi? padha. Soalnya Dilala padha kuwi cerita sing umum sih. Ya kan lagu kadung jeru tiba buri kuwi umum. Banyak orang yang mengalami cuman aku gawene kan luwih tak detailke. Detail, ya. Maksudnya akeh wong sing mungkin ditinggal pas lagi jeru Nah, kan. iya. Tapi kan dari sudut pandang sing berbeda. Mungkin nek koyo sing kadung jeru ku sudut pandangnya kan wonge balik ning mantane Nah, meneh. iya. Dan kuwi pun ora mau ngatusan wong Mas, ketok wong ribuan akeh Jutaan wong orang sak ya. dunia iki Iya banyak sing yang mengalami ngalami seperti seperti itu. iku. Nek percaya aku kan iki emang tak ndem sih ning atiku maksudnya terus aku kan sing bawakno kan sampean dhewe no. Berarti ki ada kisah-kisah koyo nek tak delok kata-katane kok ono kisah sing iku lho. Nek kayak aku terus lagu-lagu sing akustik sing tadi malam rilis iya. jam 9 itu kan lebih banyak bercerita ora sing ambiar-ambiar Mas. Ora ambiar ya iku ya. Luwih ning cerita sing cinta. Cinta. Kan luwih ning bahagia kan. Bahagia. Tapi bahagiane bahagiane jeru. Dudu sing mung aku mencintaimu ora mung ngono. Kebanyakan lagu-lagu saiki kan Lagu. aku tresno mbek kowe sing ngono-ngono ya. Tapi Mas iki luwih ning
luwih jeru ning keseharian. Pokok sing percaya aku kan apa? Hawane hawane yen karo kowe sithik-sithik kudu nyekel HP pengen kabeh-kabeh tak update ben donya ngateke kowe wis ana sing duwe. Maksudnya itu kan cacah saiki kan mesti ngono. Nek lagi pacaran mesti kan do update. Ayo yang foto sik yang ngono-ngono ki lho. Ngantek kadang nek dijak koncone ngumpul wes alasane eneng-eneng padahal ndelungi HP ngene terus wis. Pokoke sik sedilu sik pamer. Ben lah yo ben donya gatekke kowe wis ana sing duwe ta. Pas yo. Memang seperti kuwi yo maneh. Seperti iku yo pacaran. Lagi suweneng-suwenenge pacaran ancen koyo ngono ki yo. Dunia serasa milik berdua ya, yang lain ngontrak. Pokoke wong liya ki ora ono. Arep dijak lapo lah wis ora iso wis pokoke berdua terus. Iya. Percaya aku wis tau ndungu Lur. Nah, sing lagi bariris ndek bengi yo. Dicek di channel YouTube Shalala Production. Langsung urut ki Mas lagu. Lah, itu kan ada 9 lagu. Heeh. Lagu pertama sama lagu terakhir itu pembukaan dan penutup. Yang pertama kula nuwun, sing terakhir matur nuwun. Nah, itu kan kok penasaran kan memang wis tak paski ngono kuwi. Di antaranya kan ada 7 lagu berarti. Sing iya, sing tengah-tengah ya. Sing tengah-tengah kan ada 7 lagu. 7 lagu ini ceritanya ki urut kok Mas. Niate nanti nek corona wis rampung meh tak video klipnya tak gawe urut siji. Dari sing kedua, 3, 4, 5 iki nyambung. Jadi nanti ono ceritane tenan yo. 7 lagu sing nyambung. Wah, seperti itu. Hebat tenan, langsung rilis 9 lagu sekalipun satu album ya Mas. Langsung rilis satu album wis. Biasanya wong rilis dak lagu. Nek zaman dulu satu album, cuma nek sekarang kan memang mek golek viewer luwih akeh nek ngupload siji sih ya. Soale wong kan fokus lagu, tapi ya wis apa-apa, memang seni niate ora golek viewer lah. Sepenting aku pengen di album. Wis ngono. Nek cara kaya dalan liyane bakale tetep ana albume ya Mas. Dalan iki tak ada. Gak ono. Kuwi single. Berarti terus tapi mbah ding mungkin nek suatu saat kok ono album apa kompilasi apa kayak ngono mungkin wae kan ya bisa dicantumke nang kuwi ya. Dilebokke salah siji. Tapi nek sementara iki belum ada kepikiran kuwi sih. Nek sing koyo dino liyane wis metu saka kuwi neh ya malah ya. Beda single neh, single momen corona kan. Penak nyanyi neh iki ya lho. Nyanyi neh ya Pak ya. Tenan penak nyanyi kok. Nyanyi wayahe ya. Wayahe. Termasuk salah satu lagu andalan di album Wayahe. Makanya judulnya pun Wayahe. Ya. Terus gambarnya kan apa kuwi kan gambarku Mas. Gambarnya teman saya yang bikin Mas Zulfa jenenge kuwi. Kuwi bentukku. Maksudnya aku dari belakang cuman masuk ke kan dari tempat yang bersih menuju tempat sing ono godhong-godhong dan carane kan keluar dari zona nyaman. Oh iya. Carane wayahe ayo ini sudah wayahnya apa terjun ning dunia sing. Oh iya. Ono filosofine kuwi aku yang manut sing gambar. Iki wong nyampeke. Iya kok ono kembang-kembange iki opo iki maksude aku lah ya tak nganu iki jebule ancen ono filosofine tetep ya Mas ya. Wayahe ya. Wayahe. Wayahe nembung wong tuane mergo pacaran gandengan tangan kuwi wis ra jaman. Wayahe siji ngamake hubungan intim sing bukan muhrim wis terlalu mainstream. Sing penting aku berjuang kanggo kowe sing tak sayang tresnaku ora gampang. Dolan tak lereni kerja membeng tak lakoni go sangurabi. Nyuwun pangestu bapak kalih ibu putrine sing ayu dhewe kula rumantane nyuwun pandung
penake yo. Wayahe sahur. Sahur. Dilungkas sak imsak iki. Wayahe iku pas poso kae ya Mas ya. Poso pada poso iki langsung setahun berarti. Setahun. Cuman tak privat Mas. Privat ya. Di YouTube tak privat soalnya mengantisipasi teman-teman hati-hati sing meh rilis apa mending didaftarke sik. Didaftarke biar ben aman sik, diamankan dulu dari soalnya sekarang itu nek dulu kan bajake kan kaset CD digandakan didol Mas. Nek sekarang tuh luwih nyengit Mas. Ngupload YouTube sebelum sing duwe lagu ki mendapatkan iki biasanya harus dibajak sik. Dadi nek mbok duwite pendapatannya langsung masuk ke pembajak kuwi lah sing duwe lagu anu Mas rantok apa ngomong tok gawe lagu tenanan ngaresmen tenanan. Tapi masih kuwi ini kita pembelajaran untuk masyarakat Indonesia sing seneng cover kuwi ben nek cover memang sing hati-hati ya kan nek cover ben tetep izin karo sing pencipta ora asal genjer-genjerengan yo menghargai lah ya Mas yo menghargai karya. Nyilih sandal wae kudu ngomong Mas ya. Aku silih sandalmu. Lah iki lagu. Ya. Aku nyilih lagumu. Seperti itu. Terus sekalian iki tak anu ah. Di neng channel iki khusus spesial di channel Coro Official ini. Lagune kan nek sing kemarin udah tak rilis kan tekan wayahe. Bukan wis ana cerita-ceritane. Wayahe kan menceritakan wong sing nembung wong tuane ya kan. Nek nanti di albumku wis ana lanjutane Mas. Judulnya lagune Tresno Temenan. Tresno Temenanan. Sing sak album membi wayahe kan Mas ya. Setelah lagu wayahe kuwi. Berarti ceritane wonge wis tekan kan kemarin kan video klipnya kan wis marani tekan ngomahe. Bapake kan urung jawab iya apa ora. Sing wayahe. Nah nggih. Lah nek lagu berikutnya iki jawabane sing Tresno. Nah, sing judulnya Tresno Temenanan. Tak kejar ke sini. Nah, yo bocoran nih. Ya ora wis rilis kok. Kalau wis rilis bengi kan sama iki. Iya. Ini apa ya? Saya ali aku. Belum tahu gawak iki. Coba anggap tolong tak rungokke kabeh ngendikane sebehmu jare putrine sing ayu dhewe karepe dijodohake karo priya sing luwe sakabehane. Tak tampani kabeh sing diwanti sebehmu senajan loro ing jero dada karepku tak perjuangno mergo tresno kuwi isi dunya. Tresno temenanan jombo anggap recehan sing teko terus ilang ojo mbok anggap dolanan tresno temenanan dudu setru parkiran sing gampang kabur kanginan kewajibanku ning donya mung usaha lan donga rezeki jodoh lan pati kersane Gusti. Tresno Temenanan. Jadi akhirnya nembungnya mau tak ditompo Mas. Ra ditompo. Tak ditompo mergane bapake wis meh njodokke mbek wong liya. Iki mang kan kata-katane koyo tak ngono kok. Tak kira ambek lanangan liya. Jebule malah ijeng glipet-glipet. Kata-katane jan sip tenan lho, Mas. Kata-kata lagune iki wis cara mbok prediksi iki apa tiba nang kata-kata iki kuwi gak iku ternyata gak iku kok. Kayak emang
oh iki mesti nang wong lanang liya ngono jebule mah apa mau Mas ning wong Ya aja mbok anggap dolanan terus ki tenanan. Aku ki tenanan mbok wis ngono. Ngomong karo Sebe ndak ngerti nek bapak. bapak nek basa Semarangan iki Sebe iki bapak. Sabeh babeh Nah, kan padha. bapak ya B ya wis meh padha lah wis kaya kuwi. Iki lah berarti urung ana video klipe ya Mas. Dengan video lirik cuman nek sing mampu ngirilis kan video lirik, cuman video lirik. Kaya ngono ki akustik Jawa, kaya ini ki akustik Jawa ya Mas. Tak perkiraano ki wingi-wingi pas dino liyane. Wah iki cara di koplo ki angel iki mesti. Ternyata 1 jam kemudian yo juga sing yang arep versi- main koplo yo Versi DJ ya. DJ yo ono. Padahal ki wis diakustik yo. Akhirnya ben ketek rada. Masalah kan saya delok kan musim corona ngene mau masuk dangdutan. Dangdutan, ya. Kan diakustik sik, diakustik santai ben mesti tetep mendalami lagu Mendalami kuwi ben lagu. santai tengok-tengok ning omah kan ora sing ngene kan. Malah yo Ono sing dangdut. ono sing DJ, ono sing dangdut koplo. Lagi rilis 1 jam ngene wis metu versi koplo. Hebat-hebat ya. Wong sing berkarya hebat-hebat aja. Cepet-cepet memang saiki. Cepet. Jos tenan. Terus bahas apa nih ya, Mas? Nah. Nah ini Mas. Nyanyi nah.